tur tinular basane tutur kula wajib mituturi tinular kula wajib minular nulari lewat cerita bukaan yang ganda ada apa ing wedal dalu niki ingkang dereng carios singkat cerita ila wontene gambare arga tursina harga yen arga araning gunung Tursina yen wis dicatur isiye wis ana mila gambare gunung bentuke segitiga kowe ngambang napa kowe niku nglambangaken uriping manusa mlebu ning urutaning tribuana Tri niku telu buana iki alam sing telu niki sing bakal dilakoni marang manusia kabeh alam sing nomor siji manusia urip pertama ning alam kalbu utawa alam kandungan sangang wulan zamane meneng ning rahime ingkang ibu mengandung nomor loro urip ning alam padang utawa ning alam kerambean kang sing nomor telu nih sing terakhir manusia urip dateng alam kelanggengan seniki ngumpak wonten ing dateng alam keramaian ekstake ramehing jagat kuruwe mangsa laras pinaras kubuk kedap kumedaping pinalik kerawat awitane kerama tegese kerama iki jodoh hari jodoh singeran jodoh ajamani manusia senajan dina pancen wis ana jodoh-jodohe contohe yen dina minggu jodohe karo dina rebo dina maning yen dina Senin jodohe karo dina Kemis dina maning yen dina Selasa jodohe karo dina Sabtu hari siji niku dina kari siji dina Jumat sing langka jodohe pisane ana sebagian kandhamane yen dina Jumat iki jodohe karo Jumat maning sebejane pindre wong ngandika yen dina Jumat iki ratuning dina rajaning dina dina kang paling bagus dina sing paling berharga dina sing paling bagus sing paling utama mulane yen waktune sore Jumat beli kena diana-kena tontonan rame-rame kecuali
kecuali dia nakakene tawasulan istighosahan markabanan madrulan tulis solawatan bareng-bareng jamiahan tegese kirim donga kelawan wong sing wis langka bagusnya kayak konon memang bak sebab yen waktuning bengi juba lamun dipercayakan golongan ahli kubur golongan para arwah itu pada ngarep-ngarep nunggu kiriman doa sing anak putu tate mulanin waktunya sore Juma beli kena dia nak kena tontonan rame-rame beli kena dia nak kena hiburan khusus sing kusuk ngirim doa kelawan golongan arwah sing langka pada sholawatan bebarengan sebab jere tembangan pujian saban bengi Jumat ahli kubur balik ning dikirimi maca Quran najan sekalimat lamun dikirimi mata brebes mili balik ning kuburan mangku tangan ketangisan tegel temen anak turunanku apa ora wirang mangan harta tinggalanku lamun aku bisa balik ning alam dunya bakal tak ringkes bandaku sing masih anak kalau sangu kanggo besok ning akhirat iki cuman wonten telung perkara nomor 1
ilmu sing bermanfaat. Naon cuna? Nomor loro sedekah lan jariah. Nah, sing Lah sing nomor 3 doa anak sing soleh. iya bener. Lah seniki Priwe. kiprah pewayangan ning dalu niki. Priwe je. Kula batakaken lampahan durna situasi yang negara amarta jalannya roda kepemerintahan siwek memanas lagi akeh perdebatan lagi akeh kekisruan Komplit. Kabar hoak, kabar hoak. saling hujat menghujat saling fitnah memfitnah iri dengki syirik bidik serakaing manusia sok kadangkala menghalalkan segala cara. Sikut-sikutan, Oli, jegal-jegalan, oli mana? gontok-gontokan, rebut bebener, derekan. Ingkang kuat nindes ingkang sekarat kateh bangke sing pada pating jlenggang Orbane. tenang korbane wong seraka Jagat. jagat tambah wis goyang.